dimanggakin, monggo dun. Thank you.
aku paten nono wae timbang aku pisahkan kowe tangismu ono pangkonku kok go tutup lagi hatimu tatune hatiku iki mong seliramu kang bisa nanti balung klopo paribasan tresnamu jatul edo-edoan tulungono aku iki ojo nganti aku kok uncati walasono awa iki aku pengen kumpul dadi siji kok wangi samen atimu tanpa dosa tega ninggal aku balek no taline tresno ojo nganti udar udar ilang muspro Hey!
Mas. Ayo Mbah. Saya lawas saya penak. Momo Production. Joget to Mas. Thank you.
ajiku sentirang sontak make kang mbok roro ireng jarene gelem tarapi ning nyatane kok malah oncati sliramu ngeno aku nalikane nglamar ning omamu aja dumeh kowe ayu wekasane kowe kintel karo aku sendeireng pengasian pancen paling cosplang sendeireng sing ketaman mesti puya pancen yo apotanan sendirang ojo gawe dolanan mula ojo gampang cito sendirang bisa nuwuke tresno ajiku sendirang sontamake kambok rarairang jarene gelem tak rapi ning nyatane kok malah ngoncati sliramu ngino aku nalikane nglamar ning omahmu aja dumeh kowe ayu wekasane kowe kintil karo aku sendirang pengasian pancen paling cosplang sendirang sing ketaman mesti puya pancen yo aku tenan sendirang ojo gawe sembranan mula ojo gampang citra sendirang bisa nuwuke tresno la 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 yo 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 Yeah.
Seto Mudodaya ingkang dipun pandikani kalian Bapak Budiyono Pak Bud Ijo Wijil saking tatah Jabang Ras Kadipaten Kediri. Tindak undi Mbak Ayu pada tindak undi kadengaren tindak wae ora numpak taksi urung bayaran iki dewean apa ora wekti timbang nganggur kula gelem ngandani kelarasan mas alias kebetulan tak kancani nokan ngomah mangke kula obahi eta bel wekakan golek momongan niki plonjon napa mbak lumbate pindah patek penting neng Semarang mas tuku kiwang apa ating-ating ojo su malah najan rondo dijamin komplit apa ya tenan tenan ki serampat serampat thank you.
popo,